Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Kang Mas. Wes nanto. Wes. Aduh. Kang Mas. Wes kabeh sesuk iki mulai panen. Enggih mau nganu kacangnya subur-subur. Wes sing kacang sebelah kidul mang yo wes. Terus sesuk iku sing pari iku wes ditebu. Mas tak nganu ya, jika nang ngombe sik. Yo. Enggak apa-apa. Jane diluk, Mas. Yo. Pedusi kok gembluran ae yo. Nani ya, Mas. Yo. Mas, tak undurno mangan sisan yo, Mas. Yo. Mas, karo sayur nganu ya, pindang, karo krai. Krai, ya wis. Ya wis, Mas. Aku ndut kene. Nggih. Barang wis. Niki, Mas. Wah, niki. Niki pindangnya separonan karo bungkus sore ya, Mas. Ya wis, gak apa-apa lah. Ya seger iki pokoke. Aja urip ning desa iki enak kok ya. Nggih. Niki wae nganu krai metik nek gone mburi omah. Iki mah. Iki Mang Mas. Iki nganu. Niku tanganem iki anu ae Mas. Iki juga sak tiyang ae Mas. Sinar marahim. Seger pokoke. Jangan masak kowe iki mar. Aku malah ngangeni kowe iki apa? Enggak tahu jajan. Masakan enak. Nggih. Anu kok Mas nek masak dhewe kan ngirit. Wah, kok seger. Nek, sayur pang apa? Sayur pindang gue enak, sedep. Ya, Pak, nah ya sedep. Yang penting anu, Mas. Ya, ayem-ayem begawe raketang ning sawah sing penting anu rezekine berkah, barokah, sithik-sithik lah disyukuri ya, Mas. Heeh. Oh, desa iki apalah? Pak, ben apa aman getok ngono wae wis cukup. Banget. Sing penting padha sehat awake, ya, Mas. Anakmu ning dilo? Anake mau dak terus ngaji. Oh, sampe ah. Oh, nggih. Mau kontak karo kok tak terke kok. Gak mentau aku Mas nek TPA ngono kuwi. Dalane rame. Tanduk nek Mas. Tanduk. Mungkin wis cukup sarep. Bangsa kakek mangan iku. Nggih. Anu Mas sesuk nek tengene sawah celut jangkeng-keng niku nggih cara nggih. Niku payah masak kayunan tak ya? Carang, carang-carang garing. Ya, kok tak carang, caking non carang. Nek, nganu Mas, cikisan. Oh, ini alhamdulillah. Nolong-nolong. Mas, mau ngono pelung tiba. Tak cek nonisan yo. Mau cek ono kerowak tiba tak kudeta ya Mas? Tak balik ya sih kamu. Dani Mas, cuci mulut. Cuci mulut. Alhamdulillah. Lo, Mas kerowak. Lo, tangan codot. Orang apa sih sana codot? Yo dibuang, senkan jadi mak. Tak cek lah ya Mas. Iya iya. Tapi malah enak nih gitu biasanya. Kur. Jadi mak titik. Tidak cocok-cocok lah, ya rapopo mas, yang penting itu dibuang, yang bersih. Iya, iya mas. Kue kepengen apa? Aku gak pengen apa-apa mas. Tenang, yang penting itu sampean itu sayang karo jenuh. Wah, aku ini jelas dong sayang. Setia karo jenuh. Pipi aki ya mas? Ya, iki nek wayah nang tanang kok kan nek wis gede-gede kan bisul. Sing kene iki sebelah. Nggih, tak pakani terus niku, Pak. Mari sini. Tak parine. Pitik ya, Mas. Gur. Ya, Mas. Mun kon. Oh. Wong desa iki kepen apa? Mung yo wong-wong yo kirang-kirang ya. Wong kono ketok itu.
Nang kutho yo apa-apa dulu. Manis mas. Manis kaya uwet. Ngono. Manis mas. Tak jajan ya mas? Sing anakmu ya, sing anakmu iya, ini tak simpen nek mas, tak simpen nek gue nek tak simpen nek gue nek jiru gue anak-anak nek mantuk ngaji belum nek nak ingin nek syuh lemen tak, tek tak pijeti ya mas. Es blak ini kilo. Mas bar mangan warung aku. Wah. Dan awak ikut penak. Anjir mangan aku produk nganu eh. Enak apa mas? Aku nih galeng kono mang prof mencolok lu keplekang. Mencolok? Keplekang tiba. Ora tapi keplekang. Alon-alon ora. Eh. Apa boten? Yo ora. Piye pijitane cenut mas? Enak tenan yo. Adus. Mumpung anak kamu nganu. Ayo. Ayo. Iki yang nyuwun gitu sih. Iya ya. Ayo. Godoh.